Iya. Enten apa Gusti kula entosi Didi Kurawa. Sing kula enteni sanes Prasata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwuni priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta. Petro nun. Blokasuta wae Begawan Durna, Bapa Penemban Durna ora priksa menyang lenggahing para Pandhawa. Mulih kowe takon karo Bapa Penemban Durna, aku sing bakal men mangsulan karo kowe. Lajenengipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku dijauhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tau lak krincung sing kaleboke pakunjaran. Gedhe-gedhe kok tak pateni Petro. Kagat risang kapirang urinangkul kirempet kempit dosa ngreknaning bawana belasa ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petro tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bangga, rasa dadak kowe selak ulama tanganmu tak bondo tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan aja mateni karo Petro monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petro. Minggir kok. Ya. Yeah.
maning jajaran Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndlosor aku. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu. Singalena Praping Lalis lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lare wiwit sok kapan. Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Ku gaceng sirahmu wae mau karo Marma. Lho, pencak silat. Mati weh. Gong, Gong. Ngantel dasmu ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene ora wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Lan saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake kok ora ngombe. Lelene. Bauro. Payah kowe. Kok kene, Tru? Iso kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kok gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Awe. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe. Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mah mlaku-mlaku jasa asikan nang. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Senang. Ayo kesel yo. Ada-ada mbeni barang pengar perang Kartomarma dadak werna-werna. Ora sampeyan lak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Mana kira-kira alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya.
Rati harus sosok. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu, pandang bulu. Aduh, mumetan aku ya ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong ora ape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono wae dari namane. Ya suloke dadi kowe ning kene rasa perang. Nandang. Jika aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Terus ape naik dhewe ora. Arep ngusah-ngusah ning kono. Ben awar ben. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, terus. Ya. Kula man Petrus seprika-sepriki mboten suda kekuatane ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula semanggaken kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan nyatane kawon dipun menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kowe omong wah idiot Bagong perang kali kula Bagong iki mungsuh Kartomarma nggih tandange ngawur. Wah, saja kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuh kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sakunake dhewe. Iya, dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju. Swatama wonten dawuh. Maju le, nggih ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan lu wajar. Wis sakarepmu mateni ya kena iki. Gagi arep kowe menang karo Kartomarma menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo Walesan Petruk kowe diantemi kok menang wae mlirik matamu kowe menungso apa kowe pan opo lah kok kowe menang wae ayo Gagi ayo Walesan kowe ngece karo kowe ngino karo dume tak antem ora apa-apa matamu mlirik kok anggemu aku anak pendhita kowe anak batur jantung kok ora apa-apa malah mencicil mripate anggemu apa ayo kowe malah suaraku tuprok rasa melu-melu aku kumaha ya sok melu-melu togong lare. Tuprok. Kowe diantung malah hahi. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ngono.
Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi koyo diantem kok ngahi. Tuprok gas matos. Iki diantem malah ngahi. Bro, kowe iki ngapa iki? Prajurit maju ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Hati kula sakit, Man. Gara kenapa? Mana kula sakit? Petro kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petro kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng kula. Kula kan males ora gelem males niku matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Anakku ngger satama pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat, sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono pati ra jotos sinten. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu. Kuwi wujude jaran. Napa nggih beda mongki ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap nopo? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu ta kok paman lonto tak ajar ta. Loro atiku. Mau Kanjeng Rama niku crita kali kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket. Ateges jaran. Idiot. Biyen ning nglakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu Inggris dikira jamak-jamak. Napa niku dereng ngenten wong lho. Ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ping tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah lententekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti ora ndunung omah durung-durungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Indah-indah nek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro Kantong Balang. Kowe aja ngino anakku. Aja ngecek karo sapa. Ayo.
ngerti ngono legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep Petra Kandang Bolong. Kuprok, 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 kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra sama-sama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo kono kan masuk lekane atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. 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 Isih metu. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditiroke nek jarane jengking. Jengking kasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ya Petro. Kowe ngajak apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki biyen sik ngabari sapa ya. Kok iso ngerti ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen Perat. Ngece karo aku sengkuni Perat. Kok sih to? Sampeyan niku ece-ecenan yo ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok iruke kok manuk bedet. Ya men, nek ora perot cangkeme. Nek ora bedet iruke. Nek ora perot cangkeme. Bedet pirat. Bedet pirat. Bedet. Bagong tak linggis dase tenan kok. Nanti perkara kamu dibedet-bedet jempol atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampean iki pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampean pirat, bedet, pirat, bedet, pirat. Tetrat. Tetrat. Arat. Urung muni kok wis diwangsuli ora. Amen cepet-cepetan ora. Pirat. Oh, cah adil kae nek mrene ngece sampean nek merono mece kula. Menawa nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampean mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntur. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sing tak raup sing dipate. Nggih. Tak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken pirot ing Megar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto Kiai Pirot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Seta lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Ame raup kok genah sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampeyan mandiri kok mengki ndak ketularan oleh kula Pirot. Aduh. Gugu karepe dhewe panos wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cunda maneh ora jeblok ketemu jeblok.
ngamuk tenan. Nggawa cundha manik. Muruk mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo mati marang. Petro nggih. Oh diarah. Rono temu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Ngastra, kowe menungso apa kan? Glandang ning kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Rono mari-mari adus kono. Wis tak gebyuri ndasku, Tru. Sapa itu? Dursasana. Uduh. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iku krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono cundha manik kene Nenggala. Waduh. Piye, Tru? Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo iki Gong iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak iki. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apene mujur. Lambemu lambe Tru, nun. Saka ndi kuwi? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupan jasmu kowe. Anggrana sedya anane ana. Tulung sampeyan. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane wis rampung tak. Tak pentas iki, Tru. Iya. Ngopo Ngastina? Ditut karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu putus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sira telung sasi mas karo Ngastina. Ngamarta? Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun besok kali Begawan Durna. Lah yo terus diutus Abimanyu kaya nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho, malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, harus maring cacaran ketering bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusa iki.
Oh setan kowe. Wong kowe iki apa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cerai. Bagong ngopo? Beneran nusun-nusun dikira ndukani kula, wale Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora ngerti karo kalimate keparek. Nggih. Lah terus pripun? Minggiro Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kiai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan mriki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong, iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok kan gulung diduwa piye? Mboten nggih. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Singgahke. Dileboke. Dileboke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Wis malah konangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampeyan niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petro to. Nah, sing nggawa Nenggala sampeyan. Cundha maneh ajenge mateni Petro to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon sampeyan. Nggih. Petro niku sapa? Petro niku Pandhawan. Baladewa niku gedene sing niki tau tate dipo karo Petro. Baladewa niku iso dadi ratu mergo labuhane Petro. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau dodho niku mergo labuhane Petro. Dadi nek ana sing wareng karo Petro, sing arep gendak sik karo Petro, sing arep minta Allah karo Petro, Baladewa ora trimo. Nggih, leres menika. Petro nika ya gedhe labuhe tumrap Negari Mandura. Petro menika ya gedhe labuhane tumrap Paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petro padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petro? Kula mengajeng mateni lampune Petro kok. Mboten Petro mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petro. Lah kok dadak nggo cundha maneh. Yen namung kagem giri godho dhateng Petro kemawon. Anu piye kebetulan yo Petro. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados kono negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng nanggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan